Langening kalang janak lar mantan mun saratin ler kakonang Dinon ler kakonang surup sorotetan padang kasolan pacaring purnameng kono Untuk marmo sing sang atri kumulung atri kumulung mangrembak ing wadya ora nang kono makawya klaring wang-wang Wilahing awi kena mastu Purma Sidram awi kena mastu Purma Sidram silat mriwang jagat karana sirang tandha kawisisanding bisana sono sinawung langening wilapa estu maksila stantun lampahing Buddha jinantur tutur katela tetula-tulat mring Raden Marabdya Winisuda trahing kang dinama Dama pinarti tameng lalata mangya tekawasaning Gupita tawang rengging pralambang matumpa-tumpa marma panggung manggeng panggung Sang Purwengkata sikebyar dumak dening Majang Purwa Orwakan kandha linarik runtuting basa dumeng kuna ngemusu rasa yen narasaya karaos mulat sarira angrasa wani wuruhing diri arasa rumangsa angrumangsani lir jalma angela kaca jarweh usurinakup caing carita ala becik us gumelar jroning pageliran Yoga Satria mirsani pagelaran inggih Purwa Surya Candra ndaru nyewang Kartika wis kinarba kodrateng kawasa sahari aratri pangedri bawana perwatening doksina gilir kemanting temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tedung lantang kartu manggara toyo sinurambun toyo Jawa pating rembyah dado padang kutu-kutu walang atuga buronono nyang buron toyo dadya
beranaan tanpa wicalan. Padang tarwangan sinari sanji pangretna ingkang sumur bawani jagat mungging jagat wetan. Tumungup-mungup mungging kalingan wukir abang merengangah lamun kaiksayan dilan dirato bumi. Saya tangu sumurup sanji pangarko. Katon semeblak kanan kirine abang esmu jenar kapur bawan sinari sanji pang basonto. Tanem to katon ijo royo-royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo. Pojeng gunung kinemelan kuntan kasih ring maraban jono lengkat lenggut nganti kaya gunung Pakuta Mega. Tan wetawis dangu soleh kawula dasih. Dina larsa angupaya buka karo Tegal Sawahi. Angluhur silur tatana wedhoti sinambi sendonan sesindinan mikul karo lukune. Anggring raja kayane sawane ana pirembagan sapa ruwangi. Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung ing kiblat papan lor kidul wetan byang kulon sinari jagat kang samya rebut yoto rebut tejo rebut kekuwung prantiring mangke datan wonten ingkang amadhani kekuwung ing mraja negaring Dwarawati ya negaring Dwaraka ya sinebut praja negari ing Jenggalapura ya negari ing Jenggala Manik. Apanjana kira pambukaning kandha saret ing pangge wana negaring Dwaraka temati saking pulo-pulo Banjaran. Sinasapan loya menawi tinambi ombak samudra binang langut kang tanpa wakut. Pekating paningal kapantok urut ing Cakrawala, waneh-waneh cakrek ewa wisik sawane kreping jurang, corong kenepung gosirung. Kinarya susuing peksi awet miyang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasun jembar kebeganing pasir kempelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang kitri rawe-raweron kelapa bumi subur pasiten pawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawur kan dadi gunung-gunung bebanjengan ngrangsang langit lenggak lengguk lampahe toya mijil saking sendang-sendang wening tirtandi piline kang pinara-para playune kang tinampi wadhuk benendung-bendung kinarya hengelini sawah yang pategalaning Narakisma. Mokal panguleng tetani bebasan datanana bumi sajeng kangkeng sela. Sedaya tinandurang kang murakabi panundya Petarisli, Andar Pasabinan, Yaya Rukmisari kang pinangka Pratiwi. Pategalaning Lenggapa jengking ngrembuyu godhongane. Ambek kowe nganti kaya manglunga wit-witane. Pala kang kependhem, pala kang kesimpal, pala kang gumantung sedaya tanku jiwa jinawi, tukulan kang mawe kesarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya ide iwen sanseyang rembug lamun siang. Samya glaring mangunan, lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi. Tatanana carane kandhang nganggo kranjing palang labet tebe saking tindak Durjana Juti. Samya saiyek saeka kati akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Jenggalapura. Ana gumimbangi gunung anggung nur samira starurun tumurun ala tumerah sadhe dadi huruk-huruk kaning lingkungan. Langgung-langgung lamonta pinaluti sampun samya samet ing sesanggeman. Sepen tebe saking tindak sansaya sinansaya Winada Wida anane Muhammad sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan sedating jejiban kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging binasake negaring Dwaraka nalika semana lagya mancik marang jaman bencana panjang munjung pasir pawukir loh jinawi Gemah Ripah Karta Tata Turta Raharja dasan guru kang gedhe obore padhang jagate dur kukusi turtata kuncarane turta kasusuring manca praja lah sinenta wau ingkang asta pusarang adil bangsa negari ing Dwaraka wenangira den ucapna dosa namane Sang Nata dosa 10 nama wis mestandi nenggih jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna
ya Sang Danardana, ya Sang Padmanaba, ya Wisnu Murti. Nalindra kateteken ati suci pepayung budi rahayu nengenaken mring tumindak kautamban. Dasari Nalindra kang sugih bondo bandu. Tatan mantra-mantra sipating Bathara, yaya Sang Hyang Bathara Wisnu, ya Sang Hyang Bathara Suman Angejawanta. Pinayang bayang sangjaning para Hapsara, Hapsari. Miya sangjaning para Manjedi, manggung ketanggung Jaka paloro-loro. Kang samya ngambil upacaring keprabon. Andhepanul gawe Sang Rata Prabu Sri Bathara Kresna yen Cinandra pindha Jawata kang kairing Widodara, Widodari. Lasinenteng kekeparang caket denira mangarsa nenggih kadang nata sadering swela bumi yen karep ruci yen lesan pura nenggih Sang Raden Arya Setyaki ya Raden Tambakyuda ya Raden Yuyudana ya Raden Wresniwira ya Risang Singa Mulang Jaya ya Raden Bima Kunthing satriya limpat wasis waskita ing Esti turta kasinungan kasektene luwih bebasan binatang mentadina lumender tinembak penggung tinuduh puntung paramila datan mokal den dadosaken pebeteng tinanggulanging praja negari ing Dwaraka. Nalika semana arep tidhem permanem datan ana baneke walang alise nata ing Dwaraka arsa cawusing guwaya anambi arawiwura nata ing Mandura sejati kampi mijinggenya sowan Sang Prabu Baladewarsa ngadhep wonten ngarsane Renggeng Rayi nenggih nata Dwaraka Sang Prabu Sri Bathara Kresna pramila kandheng sedaya sampun sumewa ngatlangening merdaya kang ngrumpaka kakandha Sang Nata arsa medhar sabda pangandika dadu kumanggeling wijiling pangandika Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kababaring lesan mangruk mening sangya para kawularsa kang sekpisa mandira kanca ndodhok kanca kangsek Sang Nata arsa medhar sabda pangandika ya slorot sangya para kawula Niwang Sukmana mangadili nuwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara ung bawana langgeng sinunggi tatanawrat ora mengkata dhisik kadangipun Kakang Dimas Setyaki Dimas sing garba ruci ndate kaget pekenira Siadi ing Lesanpura mondene sira Siadi sun wijana ngarsaning manira padha kanthi raharja sak praptamu Dimas Singa Mulang Jaya donawit pasang liman tapi dina pina ngledoni dumawing lawang tuwang linepat ing tolak pandu Koko Prabu patu kami dumateng wiswanipun ingkang rayi garba ruci ing Lesanpura parang wilujeng wiswanipun ingkang rayi boten manggalangan setunggal punapa sambung boten nanggung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap padha padu Kanjeng Koko Prabu Ndrawati Koko Prabu. Iya kadangipun Kakang Dimas Setyaki siya diatur bekti kelawan pun Kakang ora lewat pangestu ningsun bae tampanana Setyaki. Kalon iki sampun kula tampi ya kula pun karya jimat paribe. Dayana ing kasantosan Koko Prabu. Mboten langkung parang pangestu paduka badhe kula cancang puja beni dumawing bijang remeting merdaya saestu dadosaken cahya nercahya daging rah kajiwanan Koko Prabu prayoga nulungguhe Dimas Setyaki ana ing negara Ndrawati Dimas Swela Bumi nuk niki sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang rayi ing garba ruci Koko Prabu mun mangke Koko Prabu
Sakalangkung ingkang rayeng Dwaraka nampi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Damel bombong rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wondene kula kama wantun andhepani rawuh paduka lenggah wonten Paraja negari ing Dwaraka. Koko Prabu Balarama ya jagat pangestu wayah Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Kadangipun Kakang Yayi Prabu Ndrawati, Yayi Prabu Kresna. Siadi miji kelawan suwanipun Kakang ing Mandura. Wektu dina iku ning Praja Negara Ndrawati gawe kaget panarimanipun Kakang, nggonipun Kakang nampa timbalane Siadi Ndrawati Kresna. Inggih Koko Prabu, mugi rawuh paduka. Kinantenan Karaharjan saha kula ngaturaken pambagya Raharja Koko Prabu. Yo. Kresna ngaturake pambagya Raharja ngersanipun Kakang. Raharjane kala niring sambi kula adosa karo beda durga mendhak kala sirna. Praptanipun Kakang ing Mandura. Wektu dina iki ana ngersani Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna ora liwat pun Kakang ngaturake pudha pangastawanipun Kakang wae. Mugi kunjung ana ngersani Siadi Yayi Prabu Ndrawati. Inggih Koko Prabu sampun kula tampi karya Candaka Panglingga Murda. Damel bombong raosing manahipun ingkang arahi ing Dwaraka mboten langkung kaskecakna lenggah paduka Koko Prabu. Kresna kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Praja Negara Ndrawati. Dina samengko iki Kresna Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Kadangipun Kakang Dimas Setyaki ing Garba Rujiya. Setyaki tak tampa siadi atur bekti kalan ngersanipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang ing Mandura tanpa nono tambak yuda. Kawula niki sampun sanget anggen kawula pun diakarya jimat paribe dayana ing kasantosan Koko Prabu. Mboten langkung kaskecak lenggahipun Koko Prabu Baladewa anggen nyelenggah wonten Praja Negari Dwaraka. Koko Prabu Balarama Yaya Setyaki kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang. Wektu dina iki ana ngersani Yayi Prabu Sri Bathara Kresna Singa Mulangjaya. Nun mangke Koko Prabu mesti kemawon kaget setaning penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu. Wondene sak mangke kula wantun amiji rawuh paduka wonten Praja Negari Ndrawati. Ingkang rayi ngaturaken sewu agunging pamatur nuwun. Saha kula ngaturaken lumebering sih samudra pangaksami kula suwun saking ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Jalaran kula kinten boten trep tuwin boten pantes anggen kula nampi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu namung kanthi kawontenan ingkang sarwa sarwi prasaja wonten Praja Negari ing Dwaraka. Mesti kemawon nalikanipun kula mboyongi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu tartentu kula sumedya ngrakit kreta kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Saha kula badhe nyawisaken nirmawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu Balarama. Malah ing sak mangke dereng kawiyos sing pangandikan paduka Kanjeng Koko Prabu kedah rawuh wonten Praja Negari Ndrawati. Rikala tigang ari kapengker kula atur nawala teng ngarsa paduka, malah sak mangke paduka Kanjeng Koko Prabu malah sampun rawuh piyambak wonten Praja Negari Ndrawati. Koko Prabu jagat pangestu ngara wayah Bathara jagat Kresna kula wonten maring dawuh yaktinipun Kakang Prapta ana ngersani Siadiki ya nalika semana lumantar nawala ingkang wis ndak tampa 3 dina kepungkur ingkang Siadi ngaturake ana ngersanipun Kakang lumantar nayaka Praja Negara ing Ndrawati. Inggih Kresna babar pisan. Wong tuwa mono mung sumedya nampa atur, wong tuwa mono mung kari manut. Arep kapan pun Kakang diwiji sowan ning Praja Negara Ndrawati. Jeneng nyatanipun Kakang iki ngrumangsani luwih werda tinimbangane Siadi. Mula najan toh Siadi nimbali sowanipun Kakang ning Praja Negara Ndrawati. Nadan Siadi nimbali kelan pun Kakang supayane prapta ning Praja Negara Dwaraka nadane Wancirina, nadane Wanciratri pun Kakang bakal
enggal-enggal bakal tumuju ana ing Praja Negara Ndarawati. Mula Kresna gandeng pun Kakang wis sowan ana ngersani Yayi Prabu. Ndak suwun kanthi banget pun Kakang bakal nganglungake jangga nilingake karena mastuti sabda pangandikane Si Adi Ndarawati. Kresna ilang ana jikulan perkewo Durgama Sangga Runggi aku bakal semedya nampa pangandikane Yayi Prabu Kresna. Yayi Prabu Ndarawati Hanjrah ingkang puspita kasiling samirana mrek Sekar kadung mangambar ngas kandhane Om Kemah raras renaning driya Koko Prabu babar pisan malih-malih punapa anggenipun ingkang rayi ing Ndarawati angaturi rawuh paduka menika kula namung badhe nyuwun dawuh saha pamrayoga saking paduka Kanjeng Koko Prabu babagan nawuh ingkang sampun ingkang rayi tampi tigang candra kapengker saking ngarsanipun Yayi Prabu Darma Kusuma Si Adi Nawala saka ngarsane Yayi Prabu Puntadewa. Inggih Koko Prabu. Surasaning Nawala piye Yayi? Mbok menawa mengko ana murganing lakon pun Kakang bisa sak biyantu nang ngarsane Si Adi. Merga mangkene Si Adi Prabu Ndarawati kuwi ingkang minangka jagatwahing Praja Negara Ngamarta, Si Adi kuwi ingkang dadi pujanggane para Pandhawa. Ora saben Si Adi pendak-pendak ana pakaryan ingkang kudu dirampungi. Pendak-pendak Si Adi dibutake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Si Adi kuwi ora tau njaluk pamrayoganipun Kakang merga ndak rasa ndak kira Si Adi kuwi wis bisa mungkasi perkarane dhewe nanging sing dadake beda kelawan padatan sagendakan iki Si Adi nimbali kelawan praptanipun Kakang njaluk pamrayoganipun Kakang Kresna. Senajan to piye wae aku ki wong tuwa sak isa-isa pun Kakang iki ya menehi atur ana ngersani Si Adi ingkang mbok menawa mengko bakal dadi pepadang atine Si Adi Ndarawati. Inggih Koko Prabu. Merga mangkene nalikane pun Kakang mlebu ning wewengkon Praja Negara Ndarawati tak sawang pasuryane Si Adi lah kok teko katon rengu kaya mangkono. Kresna, sajake katon rengu. Wonten napa niku bilih sampun dangu Kresna? Ya jagat pangestu Koko Prabu. Piye? Kula nampi nawala saking ngarsanipun para Pandhawa, surasaning nawala kula suraos. Bilih dinten sakmangke Yayi Arjuna nembe sedih, Yayi Arjuna nedeng sungkawa. Ya, awit sampun wonten tigang candra menika negari Ngamarta koncatan marang garwa Madukara. Inggih menika pun kadang kula inggih kadang Paduka. Inggih pun Wara Sembadra. Maling sakmangke mboten namung Wara Sembadra ingkang
oncat saking kasatriyaning Madukara malah para lancur-lancur Pandhawa saha putra saking kasatriyan Jodipati atmajanipun kadang kula pun Bratasena ugi oncat Gatotkaca Antaraja Twin Antasena menika ugi oncat saking kasatriyan pramila kenging punapa twin sababipun menapa wondene ingkang rayi ngaturi rawuh paduka menika awit mengeti bilih Wara Sembadra menika tasih turas mandura Wara Sembadra inggih pun lara ireng menika kadang paduka piyambak pramila kula suwun lilaning manah twin kalodhanganing wekdal paduka Kanjeng Kaka Prabu amenggalih babagan wonten pundi murcanipun kadang kula pun Wara Sembadra Kaka Prabu ya jagat pangestu Kara waya Bathara jagat Kresna kula wonten maring ngadhawuh walah lah kok pun Kakang kaget bareng pun Kakang nampa aturi si Adi Ndrawati apa ya para Pandhawa ki wis kelakon golek syarat serana karti sampeka kanggo golek ya ana ngendi lungane garwa Madukara sartane lungane para anak-anak Pandhawa inggih sampun boten kirang-kirang anggenipun para Pandhawa pados Pintasaraya pados syarat sarana madosi wonten pundi denungipun ingkang sami murca ngoncati negari Ngamarta wondene setunggal serana kemawon dereng wonten ingkang keduga saged manggihaken wonten pundi denungipun kadang paduka tuwin putra-putra paduka inggih lancur-lancur Pandhawa malang sakmangke ingkang rayi ugi sampun nyumurupi ningali wujuding kaca paesan malah kula sawang jagatipun Wara Sembadra ugi kula sawang jagatipun para lancur-lancur Pandhawa putra Jodipati malah katingal peteng ketutupan mega Kaka Prabu pramila kula menika ngantos bingung awit kula mangertosi watak wantunipun lagak-lagianipun kadang kula pamadya inggih pun Arjuna menawi kendran menawi koncatan kalian garwanipun inggih ingkang utami inggih menika pun Wara Sembadra menawi Wara Sembadra oncat saking kesatriyan Madukara ing sakmangke Arjuna menika kaya dene wong kedanan ya senajan to ingkang garwa saking kadang kula panengah menika bojone akeh senajan to Arjuna menika garwanipun kathah nanging dados timbangan tuwin sigaraning nyawa saking Arjuna menika namung Wara Sembadra Kaka Prabu pramila kula suwun pamrayoganipun paduka Kanjeng Kaka Prabu kados pundi awit menawi ing sakmangke Arjuna nggadahi arepoting manah awit menggalih dumateng murcanipun Wara Sembadra malah mengke badhe sasar susur tuwin tumangsuh anggenipun badhe ngayomi kawonten-wonten para negari Ngamarta malang sakmangke ngembet dumateng para Pandhawa gangsal Kaka Prabu sing kebyar katariko la ing kono ta wae Didemataling pasewakan negaring Dwaraka nata ing Pandura Sang Prabu Baladewa nampi pangandikane Ranata Dwaraka inggih ngarayi Sang Prabu Sri Bathara Kresna matur wonten ngarsanipun Kang Raka tinampi dening nata ing Pandura Sang Prabu Balarama den sawang pasemonira katon rengu cawus guwayane nata ing Pandura awit bingung menggalih murcanipun ingkang rayi tuwin ingkang putra sangya para lancur-lancur Pandhawa kedadak nalika semanten hangalangut Sang Prabu Baladewa legeg datan mobah datan musik legeng nganti kaya pratima golek kencana Mas ndadosaken kanyut pinangka warju kanut ujare wong aganten warju ujare wong akecuh nginanga durung abang idua durung manjing dasaring pertala pihak ngarsa tangkeping murika pasiban bon wamuk apa to kang dadi darunane ora ana macan apa dene gajeng medhot saka wandilan kejawi amung maraptanira nalindra saking latah sabrang ingkang minggah madoning Datulya Praja Negaring Dwarawati nalika semanten damel cingak sangya para lenggah nalindring tlatah sabrang galya kaya bareng nganti nanggap akare kagiat kang sami mulat budaya negeri
kula swaya ngamrangang kati karananing kasosiyaning paraga kamalatku Tumihing sang gondo wastrat ojo lang lalu angolati surya mangrang salang wayah Ngening kalang jarak lar pandan moncar Tinon baraga konang surem sorote tan padang alon tata trap silanira ngaca mangan astanira kalih astanira kalih pisan yen nganti kok gawe tresna yen nganti kok gawe tresna Ya jagat pangestu ngara wayah tara jagat Kaka Prabu piye Kresna dereng ngantos kula purna anggen kula matur wonten ngarsa paduka Kanjeng Kaka Prabu Baladewa ugi dereng keduga paring wangsulan wonten ngarsanipun ingkang rayi ya lah menika malah kula nyumurupi wonten Nalendra menawi katitik saking busananipun ingkang mompyara kados mekaten menika Nalendra saking tlatah Sabrang Kaka Prabu. Uye jagat pangestu ngara. Lho kok uye? Kresna, wonten dawuh. Ora ngerti po aku saiki. Menapa? Rasta. Lho. Wah, tak sawang Nalendra kuwi Nalendra saka tlatah Sabrang. Lah nggih. Ayo. Bagekno Kresna. Inggih. Yen to praptane Nalendra kuwi gawe tentrem kanan Praja Gurundrawati. Siadi kudu nglungguhi bawa leksana minangka Nalendra saka negara Ndrawati. Jenyatane Siadi ki Nalendra kang watak sama beda dana denda. Teges Siadi kuwi yen to ora bedak-bedake marang titah Sepadawada najan wong Liyandrayan Siadi
bakal menehi ya ki wujude bebungah menehi ganjaran ngersani wong kang menehi labuhan marang Praja Negara Ndrawati senajan to dudu kawula Praja Negara Ndrawati. Inggih. Nanging najanto si Adi kuwi duweni kadang. Nanging kadange si Adi kuwi nggih sampun kula sampun mangertos. Iya. Wis dong sampun. Kula dangunipun Koko Prabu kula aturi lenggah ingkang sekeca. Yo kaya wis ora kurang prayoga. Wah, lungguh mburimu ki jebul malah adem. Inggih. Wah iki ana kipas apik banget. Inggih Koko Prabu. Prayogakno sartane bagekno Kresna. Nuwun mangke Kisana. Sampun nginten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika ingsun wanuh kelawan jengandika. Paduka menika menawi kula sawang busananipun Nalindra. Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Oh. Nuwun amin pasang Klimantapi. Tinebena nyeloduni dumawahing tawang toang linepatno ing tolak manu Kanjeng Rama Prabu. Luluh mangke riyin teka paduka nimbali kelawan panjenengan ingsun Rama Prabu menika tegesipun nuwun sewu menapa paduka dereng priksa bilih boten dangu malih kula badhe dados mantunipun paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Mangke riyin Kisana kula menika tepang kemawon dereng teka paduka sampun nyebut ingkang abdi punata Ndrawati menika Rama Prabu menika liripun kados pundi? Kula aturi nempangaken panjenengan rumiyin menika sinten Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Oh ngaten Rama. Inggih. Nuwun sewu to sampun ngantos Rama. Kajengipun. Menika sih bektinipun ingkang putra wonten ngarsanipun paduka Kanjeng Rama Prabu. Nuwun sewu nanging kula menika dereng tepang. Kresna wis tokno wae kuwi. Wisnu kuwi koyoke kuwi. Inggih Koko Prabu kula aturi sareh. Yo. Ngono ngeyel minggir kok. Pancale cangkeme minggu. Inggih. Nuwun sewu Kisana Maduka Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Nggih, ora amet pasang Kalimantapi tinebena saking siku dendaning Bathara. Sinuwun. Parang paduka miji dumateng wiswanipun ingkang abdi. Kula menika pun jejuluk Prabu Manik Mandaya. Prabu Manik Mandaya. Ha nggih. Nalindra saking negari pundi? Nggih wingking kula Nalindra wingking saking negari ing Bumi Ratalun. Negari ing Bumi Ratalun menika kasatriyanipun kadang kula Ragil Pandhawa. Nggih kula ngertos ning senes kasatriyanipun Raden Sedewa menika mboten. Negari yang Bumi Ratalun menika negaranipun ingkang abdi inggih pun Manik Mandaya. Oh ngaten. Ha nggih. Inggih. Nuwun mangke. Kepareng kula sowan wonten ngarsanipun paduka Sinuwun Prabu Ndrawati. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun. Inggih kula tampi dawuh sami-sami. Mboten langkung prayogakaken lenggah paduka Sinuwun Prabu Manik Mandaya. Nggih, Rama Prabu sampun boten kirang prayogi. Lho, sampun Rama Prabu kajenge. Kula menika ngaturaken bekti wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna teka paduka kados ngaten. Inggih. Lajeng wigatosipun nggenipun rawuh wonten Praja Negari Ndrawati. Lah menika sing badhe kula aturaken sinuwun. Kula menika sampun wonten tigang candra menika. Kula mengimpen-impenen. Pendak-pendak kula nendra. Pendak-pendak kula sare. Pendak-pendak kula ngasta. Wonten ing paningalipun ingkang putra menika namung gumawang wonten ing netra. Namung katinon saking Mandura menika kula nyumurupi putri Ndwarawati kadangipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih menika Dewi Wara Sembadra inggih pun Dewi Bratajaya. Pramila anggen kula nyebut paduka menika Rama Prabu menika awit kula sak mangke badhe dados mantunipun paduka Kanjeng Rama Prabu. Lho.
Paduka menika gandrung kalian rayi kula pun Wara Sembadra. Ha nggih. Nanging kenging menapa nyebut kula kok Rama Prabu? Lho, Dewi Wara Sembadra menika rak putra sampeyan to sinuwun. Lho, menika rayi kula. Wah. Menawi ngaten klentu anggen kula nyebat. Kleru anggen kula nyebut. Menawi ngaten kula matur wonten ngarsanipun Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih. Sinuwun Prabu Manik Mandaya. Ha nggih. Lajeng wigatosipun rawuh wonten Praja Negari Ndarawati. Kawuning ana sinuwun. Sowan kula wonten Praja Negari ing Dwaraka menika. Mengke riyen kajeng niki lunga riyen niki. Nutupi monitor niki. Nah, ngeten nak pun seru melih. Sowan kula wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu ing Ndarawati menika waleh-waleh menapa sinuwun? Kula namung abun-bun enjang Anjejawa sonten ngemis dhateng putra utawi arayi Paduka nenggih Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna mboten sanes kejawi amung iki rene. Mboten sanes kejawi amung inggih menika pun kegantilaning ati kula. Inggih menika pun Dewi Wara Sembadra sak mangke badhe kula boyong wonten negari bumi Retalun. Awit kawuning ngono iki rene. Kula menika sampun matahun-tahun dados nalendra sinuwun. Kula sampun matahun-tahun mandhegani Sang Hyang Para Kawula kula ngayomi kaliyan kawula ing bumi Retalun. Nanging kula dereng mengko sawijining garwa Prameswari ingkang jejeri kalengganipun ingkang rayi. Inggih, pramila sowan kula badhe nglamar dhumateng Kadang Paduka inggih pun Dewi Wara Sembadra sak mangkili lan ana suku lan penggalih badhe kula boyong wonten Praja Negari ing bumi Retalun. Menawi dipun keparengaken kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ceryatanipun ngibarat wong legan golek momongan. Paduka menika sampun nulungi dhateng gesangipun ingkang abdi. Awit wong tresna menika abote kaya nyangga bumi. Menawi ngantos sak mangke kula mboten kelampanggen kula badhe mengku lan Dewi Wara Sembadra kula sampun sumpah prasetya kula badhe ngendhat tali murda kula badhe gantung wonten ing Wetela sinuwun. Badhe gantung wonten ing Wetela. Ha nggih. Pramila sampun ngantos sing sak mangke kula mati siya. Sampun ngantos kula mengke nglalu kula aturi masrahaken ingkang rayi badhe kula boyong wonten negari kula ing bumi Retalun sinuwun. Kakyatri sang kapirango rinangkul kinempet-kempet sasang ratnaning pawana ya kita kang walang ati ya jagat pangestu ngoro Prabu Manik Mandaya kula wonten dawuh sampun ngantos anggen kula matur menika sak mangke damel kuciwa sak lebeting penggalih Paduka. Lho, liripun awit mugi dados ning kawuningan sampun wonten tigang candra menika kadang kula pun yayi lara ireng inggih pun Yayi Bratajaya menika oncat saking negari ing Ndarawati. Pripun? Kadang kula pun Yayi Bratajaya inggih pun Wara Sembadra menika sak mangke oncat saking negari Ndarawati. Weh ladala. Jaja muntaplir kinentat duka yayasinipi. Netra kocak ngondarandir yen sinabet mring sagedheng. Wah, latala. Mboten pati duka mono ora pati duka mono ora nyono ora ngira sinuwun. Wah, kula menika tebih-tebih saking negari kula ing tlatah Sabrang. Negari ing bumi Retalun sewanteng negari Ndarawati menika tebih menika jauh lho sinuwun. Pindhane saking Lipar tumuju wonten ing Tambak Rama menika tebih sanget.
Nanging kenging punapa kula prapta wonten mriki kula badhe mboyong kaliyan pun Yayi Wara Sembadra. Calon garwanipun ingkang abdi. Maling sakmangke paduka ndiyangaken bilih Wara Sembadra oncah saking negari Indrawati. Inggih mboten oncah saking negari Indrawati nanging oncat saking kesatriyaning Madukara. Lho. Lah kok teko Dewi Wara Sembadra mapan wonten kesatriyan Madukara. Inggih awit Dewi Wara Sembadra inggih pun Yayi Bratajaya menika sampun dados garwanipun kadang kula panengah Pandhawa inggih menika pun Yayi Janaka. Walah dalah bangsa telek. Ora ngira ora nyono. Jebul Wara Sembadra ngrencati kelawan prasetyanipun Kakang Yayi Wara Sembadra kok kowe tegel kaya mangkono. Wah, sinuwun. Kula menika sampun tresna anggenipun kula laku tresna kaliyan Wara Sembadra. Dipalangana kaya ngapa? Mentang-mentang kaya gendewa, kula mboten badhe mundur. Nggih nyatanipun Wara Sembadra sampun dados garwanipun Arjuna. Mboten isep, mboten melu, kula mboten badhe gagas. Mbuh Wara Sembadra menika bojone sapa? Mbuh Wara Sembadra menika bojone Panengah Pandhawa. Mbuh Wara Sembadra bojone Wiyaga nggih badhe kula sasak. Kula mboten badhe ngurus, kula mboten badhe gagas. Mbuh Wara Sembadra bojone sapa? Ingkang bahkan malah samangke menawi paduka Sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna mboten saged manggihaken wonten pundi denipun Wara Sembadra. Rawi-rawi rantas malang-malang putung negari Indrawati badhe kula biyuki batang sayuta sinuwun. Maning jajalan seketaning baune iblis lanat. Manik Mandaya. Wonten dawuh. Menika sinten? Lah keteka duka-duka wonten ngarsanipun ing ngabdipun Manik Mandaya. Lekna mripatmu gatekno gobokmu iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Pripun? Lekna mripatmu gatekno gobokmu iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo. Iki kadange Werda Wara Sembadra. Iki kadange Werda Yayi Bratajaya. Menika Prabu Baladewa. Ya. Wah, mboten nginten babar pisan kula saged pinanggya kaliyan Nata Mandura Prabu Baladewa. Bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa ora pangestuku tampanono Manik Mandaya. Nggih. Kowe tak omongi. Kowe ngerti apa ora? Iya, kados pundi? Tak omongi ngrungokke apa ora kupingmu marah. Nggih, kula midhangetaken. Sembadra wis dadi bojone Janaka. Sembadra wis dadi garwa Madukara. Sembadra kuwi dadi bojone kadangku Yayi Panengah Pandhawa ya Raden Arjuna satria ing Madukara. Kuwi lanange jagat lancur ing bawana. Lah kok Sembadra arta boyong. Sembadra dirabi karo Nalendra sing wujude kaya diapormu ki anggepe apa? Lho nuwun sewu. Nyatanipun kula menika tresna kaliyan pun Yayi Wara Sembadra. Kula menika tresna kaliyan Dewi Wara Sembadra, kula tresna kaliyan garwa Madukara. Wis dadi bojone wong kok isih tok incer, wis dadi bojone wong arep tok rabi, kowe duwe utek ora parat. Lho. Mbah kula duwe utek napa mboten, kula nggadahi penggalih napa mboten. Wong tresna ki sing jeneng wong tresna ki ora mikir. Sing jeneng wong tresna kuwi ora nggunakake nalar pikir. Tresna kuwi uruping jiwa suci sinuwun. Tresna niku tuwuh saka atine dhewe-dhewe, ora tuwuh saka pikirane. Nek enten lelakon, nek enten cerita wong tresna merga pikirane niku jenenge ora tresna lahir lan batin. Niku ming tresna kaliyan lahir. Niki kadang kalane wong tresna merga pikirane niku mung merga tresna kaliyan wong wedok, merga bodine apik, merga rupane ayu, ning batine mboten tresna. Janjane ming arep dipangan jabane tok niku. Piye? Kowe muni pisan neh. Kowe muni pisan meneh kowe arep ngebiyuki Bathang Sayuta negara Ndrawati. Apa kowe ra mawas? Apa kowe ra nyawang ning kene iki lungguh Nata Mandura Prabu Baladewa? Iki kadange tuwa Yayi Prabu Sri Bathara Kresna, iki kadange tuwa Wara Sembadra.
delangap ucapmu kaya ngono piye anggepe kowe ora wedi karo tunggak apa piye marat mari jajalanat kelak-kelake plis drohon kowe hei manik mandaya aja takon dosa kowe ra bali gretel nenggala marat Setyaki kok malang krik. Malang krik. Tak sawang kowe kok mlintir brengos. Mlintir brengos. Mentrang kalang kaya ngono kuwi nesu karo pun Kakang. Nesu. Lho. Kowe ora trima. Mboten. Tan trimamu kepiye? Nuwun sewu kula tak takon karo sampeyan. Lho ya ning santai Setyaki. Ora usah terus nuding-nuding mendelik mripate kaya ngono kuwi. Ayo diuduke. Lungguh ngisor. Lungguh ngisor. Nggih. Lungguh ngisor. Tangane ora malang gerik. Karek ngopo? Kula. Iya. Kula mriku mboten trima. Tan trimamu kepiye? Kula tak takon Senopati Ndorowati niku sinten? Senopati Ndorowati kuwi kadangipun Kakang Dimas Setyaki ya satriya Garba Ruci. Lah prisa Ngerti. Senopatine niku kula. Iya. Kudune nek enten parangmuka sing nyingkirke parangmuka teng negara Ndorowati sinten? Lho, mesti rak ya senopatine. Lho lah nggih. Saniki tak takon. Piye? Koko Prabu Baladewa le rawuh teng Praja Negara Ndorowati niku jejere napa? Lho. Dayoh kuwi tamu agung negara Ndorowati. Apa ana critane Dayoh kok ngundurke Dayoh? Lho. Kuwi dudu karepku Setyaki. Lho dudu karepe sampean, ora karepe Koko Prabu Baladewa. Ayo, arep apa? Lho. Dadi kowe nantang karo Nata Ndorowati, iya, tak tandingi Setyaki. Mboten. Anggepe. Anggepnya. Terus sekarang apa? Blokasuta kula mboten nrimaken merga Koko Prabu Baladewa niku Dayoh kok delangap delajikan dugang karo Dayoh sing teka. Nek kowe ora trima kono ewangono. Lho. Kula kon ngewangi. Iya ewangono kono. Napa mboten saru? Saru piye jare kowe ora trima? Nek kowe ora trima karo Koko Prabu Baladewa ya kono. Saiki perkarane Setyaki karo perkarane Koko Prabu Baladewa, ora perkarane ratu kae mau karo pun Kakang Udu ning perkarane sing dadake geger negara Ndorowati iki ming Setyaki karo Koko Prabu Baladewa. Lho, salahe Baladewa tekan kene. Lho mergo pun Kakang sing dawuh. Ngono lho. Nek kowe ora trima kono, lunga kono. Ora usah dadi nayakaku, ora usah dadi senopati ning negara Ndorowati. Jejer Kresna ora nganggo Setyaki ya ora ndadekake perkara. Ndorowati ora ning Setyaki ra apa-apa, isih ana Setyaki liyane sing butuh karo panjenengan ingsun. Muni kowe ora ming ketap-ketip. Nggih. Ora minggat nggih. Arep ora trima ya lunga sisan, malah kuwi tak tundung minggat. Terus kula melu sapa? Lah mulane kuwi. Wong ki aja sok kumalungkung, aja sok gedhek-gedhekke kelawan ngagunganmu. Lho kagungan kula gedhe kok jenengan. Ora tegese ora usah kok ngegungke marang kabisanmu. Dumeh kowe derajat senopati. Dumeh nek apa-apa geger apa-apa mesti kowe sing temandang. Urung mesti Setyaki. Kono nek arep lunga ora apa-apa, Aku wis nyumanggake, ning nek kowe pengen melu wong ya goleka Nalendra sing bayare padha karo aku. Oh, mboten. Mboten saged niku. Ngopo kowe ora trima? Mboten kali kula mboten trima nek kula kan golek ratu liyane niku mboten sagu. Merga nuwun sewu, kula bekti wonten ngersanipun Koko Prabu Kresna menika awit paduka menika nggadahi bawa leksana tuwin perbawa ngayomi marang ingkang rayi. Prek. Tur malih bayaripun gedhe pun ngaten mawon.
wis ngono kok dadak aeng-aeng arep ora trima lho kowe. Koko Prabu nyadong dawuh. Setyaki Wonten dawuh. babar pisan perkara kang kaya mangkene iki kudu dirampungke kanthi ati sartane pikiran kang resik. Nggih, parang paduka. Koko Prabu kae wangono aja ngasih mengko ketemper yudane mungsuh Nalindra Bumi Rotalun ya Prabu Manik Mandaya kae. Kowe ngestaken dawuh. Mengko yen to Prabu Manik Mandaya nggawa wadyabala babar pisan undurna ya Setyaki. Ngestaken dawuh. Nyun pamit madal wasilan. Sisandene gandeng kaya wis pura jejiban masewakan ndak jaluk bubarna kang padha sebo ingsun kundur kedaton. Nun ngestaken dawuh. Kepareng nyun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Setyaki kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna gati ning pananggilan. Arsa sang nata kundurang kedaton jeluk saking dampar ksana kinamben gamparan gading. Kadharaken sang yaring peromban jadi mangku tanggung Jaka waloro-loro. Ingkang samya ngampil upacaraning Prabun. Kawit sinyal saking Mandura tindaknya sang Sri Naranata lampun katurun saking Mandura tansah sesanti kamulyane. Oh